Saya mungkin yang dari atas bisa melihat yang di belakang hanya bisa melihat lewat layar televisi dari Dava Multimedia ya. Iso nang dhuwur kono malah ketok. Lah ya sing mburi kok ya. Oke, untuk itu kita sambut sama-sama satu penampilan bareng artis yang satu ini ada Non Niken Salindri. Sugeng dalu. Halo. Mbak Niken. Kamu manggil aku toh? Mbak Niken. Siapa? Mana toh? Kok bintang tamu kok Jawa Timur ayu-ayu katarak. Kaya ngene kok ditekake Pak Tarno. Mana gitu loh, aku kan enggak kelihatan gitu loh. Kayak enggak ada orang. Kayak ada suaranya tapi enggak ada orangnya. Apa jangan-jangan goib ya? Ora, ana swara renek wujud wintut, Mbak. Wintut. Tapi mana gitu loh orangnya itu. Astagfirullah. Aku sing ngomong. Apa? Ini hewan apa? Uang asu po ngawur lho. Wong. Ini asli manusia. Tapi lek diuber karo ngene iki ketoke koden deh aku. Ayo jajal melayu ndang, melayu sih. Melayu. Melayu, contoh melayu. Aku wong tua nek mati kocak baji. Kon mlayu ya manut iki lho. Malah kayak cadelian bro loro ini. Kamu jangan di sini. Lah terus di mana? Di hatimu. Biar setara kamu di sini. Oke, siap, Mak. Lah yo ngene iki lho. Wong wedok sing pengertian ngene iki lho. Dadi wong lanang kurang doro goleke kursi. Wong lanang kurang iya ning ngangkati lho. Kaya ngugake cempe ning. Lah yo rasa kok dadi wong wedok sing rasa. Rasake menungso kok kaya ducalke kaya cempe. Pandangannya yang baik dong. Memandangnya itu yang baik gitu. Lah aku kurang apik piye? Aku wis mandang ngene ya. Kan apa suwe rapet nek brosmu malih telu to kan. Ora sine ra muni ngono ta? Apa? Kemalih gedhi ngono ta? Ora. Piye kabarmu? Aku baik. Sehat ya? Iya sehat Adik. Kok iya Kakak. Adik gimana? Alhamdulillah sehat Sekarang Kakak. udah naik kelas berapa? Kelas atap. Kok kelas atap? Ayo yang bener. Kelas 1 Kakak. Kelas 1 SD. Enggak. Apa? 1 SMA. Kelas 1 SMA itu kan aku. Oh kamu 1 SMA? Aku kelas 1 SMA. Kalau aku SD. SD udah diajari berhitung? Udah no. Coba berhitung 1 sampai 1000. Ayo. Pak. Nah ini goblok ini. Sok nyuntuh yo siji teko 1000 lho. Oh enggak bisa ini berarti. Enggak bisa kamu berarti. Kamu apa bisa? Bisa. Coba 1 sampai 1000. Lah aku lo mau ngajari kamu malah kamu yang nyuruh aku itu gimana? 1 2 3 4 5 6. Ini apa ini? Driji kok kayak gini nih. Ini mete. Ya jiret nih. Coba lihat gini. Lah kok mini sekali? Ya ini dimodif. Pasti punyamu juga segini. Enggak tahu ah. Juga terus punyamu segini ya. Ayo lihat. Enggak. Pakai pempes ndak? Enggak pakai pempes. Nanti ngompol. Udah pipis Ayo tadi. Ayo lihat dulu. Udah pipis tadi. Ih. Bocah iki sak suwene horor ngono tadi. Wis sunat, Gem. Wes. Lar ngopo? Bidane sapa sing nyunat sapa? Girek. Bidan. Ora girek kok. Aku nang kebon catek ngono tok kok. Sing nyunat sapa? Ya Pak Dokter. Pak dokternya bingung goleki ora? Gak disunthiki kae. Aku gak
bayangne. Surasa bayange sing ora. Ayo. Nyanyi. Uluk salam sik, Oh, salam iya. sik kagem marga kula nuwun sik. Nah, Kula nuwun monggo monggo niku sinten? niki kula Kula sinten? kula nuwun Nuwun apa? nuwun uwik. Inggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Derek warahmatullahi wabarakatuh. pitepangan nami kula Dimas Niken Salindri. Kula saking kota Kediri, Jawa Timur, Indonesia Raya. Kula tasik kelas setunggal SMA. Nah, Inggih. Kediri terkenal tahune. Tahune tahu kuning. Tahu ha. Kediri. Tahu kenineng. Kowe rene mau go tahu ora? Gowo. Enak Belum. tahumu enak. Enak. Jaluk. Tahune warnane Apa? coklat. Tahu warna coklat iki? Enek kan enek varian nek Kediri ku enek sing rasa strawberry, coklat, vanila, terus rasa red velvet. Tahune Kediri ki ngono kuwi. Oh, yang nggonmu rasa apa? Rasa apa? Rasa Gunan- bayar? Rasa coklat. Oh, rasa coklat. Gelem. Enggak ah. Nanti bikin gigis. Coklat gigis. Iki acarane Midodaren yang cara kene, yang cara Jawa Timuran piye? Gak Mantenan. kenal. Mantenan sesuk. oh lek saiki Mantene sesuk. anu, Yen apa? bengi iki yen apa kene siraman. ya ora siraman lho renek banyune kok. Apa ya lek ngarani ning Kediri? Yen- Aku ngare urung tau dadi nganten, dadi ora ngerti. Lah kowe pengen dadi manten piye? Ora, Ora pengen to? ora pengen. Oh alah. Ora pengen lek saiki, nek sok 10 tahun kas ya pengen. Oh, iya, semoga-moga ketemu jodohmu sok ben. Amin. Mm. Penting ora kaya kowe. Cita-citamu jodohne sing kaya ngopo? Sing ireng. Heeh, kriteriane sing Heeh, ireng kriteriane sing iseng. iseng. Sing ireng. Heeh. Untune nek gingsule. Iya, Sing- gingsule piro? Loro? Lek iso rata. Oh, 17. ireng. Oh iya, ireng. Oh, ya. Terus sing kriting rambute. Heeh. Terus sing awake rada cilik mentik ngono. Sapa? Muh aku nek tukang ngecer. Lah kowe pengen tukang ngopo? Hmm? Pengen tukang ngopo? Yen tukang ngecer moh pengen tukangnya apa? Nek aku ki seleraku ki sing kaya pengendang ngono kuwi. Tapi udah pengendang kuwi ya Lah sing Nek ndi? kuwi tuwek elek kok. Cetha-cetholan. Kuwi wis duwe bojo, aku mau. Ya. Oh duda, malah duda aku mau. Kowe pengenmu sing Joko. Sing Joko Joko. bagus, sugih, Gede dhuwur. gede dhuwur, Heeh, sing putih, setia, meluntung. perhatian, putih, meluntur, terus ngering ngono gede dhuwur, awean, sayang karo anak Alah. bojone. Ketoke kuwi jodohmu wis almarhum ketoke. Kok iso? Yo rene kriteria wow, gede dhuwur, sugih. Ya kudu enek rene. Oh jalo sempurna ayo rene. Ya ya, yang namanya kriteria itu kan ndak apa-apa, asal jeplan sele ya ketemu dhewe. Ya amin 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 ya Allah amin. Ayo Nah, lagi acarane semoga didoakan. Mas Besok Manten, itu Mas Manten. sing di tuwek Itu wi. tuwek untumu mlocot Sing iki. di to. Sing gawe blangkon iki ya. Sing ngagem blangkon ki tuan rumah Lho, tak sing kira- kaban dajat Lah ki Pak sampean Lurah. gedengmu kuwi kok. Makane tak driji aja budak-budak. Malah bingung. Buki suwe-suwe nek kirono to Ken. Sampeyan ki lho. Iki. yo. Malah duting tukang syuting iki. Oh iya. Boh, pokoknya sing niku. Iya, Nah, sing rumangsa dadi nganten angkat tangan. kae mau sing ngene mau ngelapi ler ngene mau lho. Sing nyekel rokok kae. Mboten sing nyekel. Lah ya kae Apa? nyekel rokok lho. Iya kuwi Ya. sing damel anu biru Ya, bisa rukun. biru ki bisa rukun. Heeh, padha karo aku Dan biru. Pak Tarmo kan nggo ireng. Ireng ki werdine apa? Hmm? Ireng. Iri dengki ora pareng. Nah, cocok. Nah, Abang, aku bangga. weh, yen lorek. Hah? Lorek. Loreki sapa sing gawe lorek? Ya neng kok. Loreki tahanan lho. Gelem ya?
Ora mungkin aku ditahan. Lha nyapa? Wah, aku iso mbrobos. Oh Rujine iya. iso cilik aku. Oh iya, kowe kan kayak cindil. Matur nuwun nggih. Turun, monggo Mbak Tikus. Ya didoakan semoga lancar sampai hari H, sampai Amin. besok acaranya Amin, ya amin. toh. Amin. Semoga dadi yo nganten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Patut dicontoh. Terus saged langgeng sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Semoga berbahagia dengan adanya keluarga yang baru. Amin. Semoga bisa ngemong istrinya, semakin sabar, semakin mencintai istrinya akan semakin menambah rezekinya. Amin amin ya Allah amin ya You know, robbal Mas, alamin. kalau istrinya marah harus diapakan Mas? Dikasih uang. Ya. Paham ya? Yen bojo nesu kuwi dikeki dhuwit. Iya, dikei duit, dikei Mas gelangan tengali-ali kuwi. Iya. Kuwi senengane wong wedok iki ngono kuwi. Oh alah ngono kuwi to. Oh. Ya wis. Walesen ah. Wong wales piye tangane ra gaduk arep ngene. Tak yo kerih aku. Aku jane yo pengen tanganku ora cukup lho. Ayo kowe nyaket Pak Tarmo, nyadong dawuh. Nggih. Minta lagu apa? Ngono lho. Tadi ada permintaan Apa? sampun bapake wau Oh, sampun toh? nyuwun Oh, wis toh? lagune anu, Apa? wewayangan. Wewayangan. Heeh, tapi saderenge wewayangan ki dikeki sing klasik-klasik Oke, dhisik. apa? Kutut manggung? Ora, Hah? bawa sik, Oh, bawa sik. bawa, monggo. Pangkurinasa ya. Manut toh. Rinasa sayaka rasa Jan luar biasa, mulake larang. Wonge ayu, suarane apik. Wah, bojoku no tak dol iki. ora pareng ngomong ngono kuwi. Dol suarane. Oh, tak kira lek apa. Dol suarane. Ayo, lanjut. Karo sora sening ati. Oh ya, lek ditamat-tamatne tukang syutinge guyang-guyu Depok gendeng ya. Ora. Oh, Empuh aku ancene ora. untune sing maju mangkane ndak iso. Tuapuki wong kok. Ora apa-apa jek cilik ki ora jenenge ora ngelokne ngono kuwi. Ngomong apa Jenenge enenge? blak kotang terus terang. Oh iya iya. Ngenteng. Guyu ora apa-apa. Nah. Ojo kemekel. Sumanding si sehmu ratri nas
Kowe ki ngopo kok guyu? Lah aku guyu tukang syuting kok. Aku ki ngeloki tukang syuting guyu etuk ning aja kemekel. Engko yen kemekelen. Yen kemekel. Yen kemekel kamerane goyang. Dadi kok gambarku iso ngene-ngene ngono lho. Guyu etuk. Kamerane kudu meneng. Ayo lanjut. Tresnani lahir ngenteni niken nganti tekan saya ini ya. Monggo prakanca Arganta Bapak Ibu wilujeng midhangetaken. Joget ya. Ning kene ae. Awas. Medhok aku. Balekno. Lagi ki bintang tamu direh manut ya. Lah aku ngesakne engko balene kursi malah dikira barongsai. Ya ora. Ayo. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madene wahyu janji makan sesemepan jroning kalbu kesuma papujanku. apa-apa ya? Iya. Neng jero kono. Nah, dadi diratane gen ngerti langsung. Ah, kene iki ya enek wonge to. Enek piyayine kok enek wonge. Lah ning nggonanku ki jenenge wong. Iya enek piyayine ya enek kene. Ya maaf, makan ndak tahu. Iya. Halo. Nah, dadi kan ngerti Aku langsung paling bekar mikirnya ya. kaya ngopo. Empane kok nek disangka kamera aku kaya gandeng ingon-ingonku. Kayak Mbak Totne iki merinding aku. Awake dhewe kaya manten ya. Heeh. Lanjut. Kledang kledang kaetaka pranyata janjine datang citra
Silakan Bapak, monggo Ibu dipun rahapi. Monggo midhangetaken. Malah rasido dahar lho. Lah iya. Malah do ngamera kabeh video kabeh. Lah iya. Aku lah iya luwe. Iya. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni medeni wanyu janji makan sesumitan jerane para tamu ngerahapi pasugatan dahar. Aku malah mesake sing nang jero. Nyapa? Lah sliramu tak jak nang jero. Ndak sida maem. Ora sida dahar. Lah ya malah nyutingi ya. Ya witekno ngefan kalian jenengane. Lah ngopo kok ndodok iki? Gatel. Hah? Gatel. Ora adus to iki?